Sira muntap lergina tap cocobang mawengo wengis kumriwis pucuk ing rawis korot-korot kanang waja hidup nyomangala cakra lepat kula menapa Kanjeng Rama kula menika kok dipun larak lepat kula menapa dadak mawi kowe mukir kowe aja selak Abimanyu mati kowe krungu dhewe sing mateni dapurmu ora ngira tinemune kowe anak mopok bleduk mopok kotoran luput saka kudangan ngrucut saka gendongan kowe pamrih apa kok mateni Angka Wijaya kula mboten mejahi Dimas Abimanyu Diyana maling gelem ngaku yen nganti maling gelem ngaku gedhong pakunjaran kebak menungsa sing ngala bebudene menawi mboten pitados kula dipun pejahi mawon kula nderek kowe piye njaluk mati kowe ngentheke karo pati utang wirang karo wirang utang pati karo pati lakon kaya ngene yen mau Kakang Gatotkaca nyala wadi merga ora ngerti aku ora ngerti Kakang Antasena lah nek iki kadangku sing sejati dipateni karo Siwa Werkudara dicandak disuduk nganggo kuku Pancanaka mesake banget Kakang Gatotkaca panjenengan dadi satriya ning praja satriya ning bangsa ning kok apes uripe Kakang Gatotkaca yo aku ora bakal negake kowe tak gendong Kakang Gatotkaca aku tak golek banyu bening tak golek tombo Angudari dasra riwut ruwet ing rawat mawati mring sang ngambek ngumolodi mreblaka kacurnan sami wis taga menuk gantil kang buntut wisa papan kene sepi parandene jagone padha kluruk prenjake ganter-ganter angine sumribit midit pratandha alam pratandha jagat papan kene ana tamu Raden panjenengan kuwi sapa bocah nom-noman kok nggendong pawungan wujude bagus nanging kok mawa tatu
Iya, Penemban. Ditepungke jenengku Bambang Wisanggeni lan sing tak gendong iki kadangku Kakang Gatotkaca. Panjenengan sapa kene kuwi? Pertapan apa Penemban? Iya Raden, ditepungke. Peparapku Begawan Amongraga. Peparapku Begawan Amongraga. Kene pertapan Paeswingit. Begawan Amongraga. Iya Raden. Yen ngono malah tiwas kebeneran. Praptakoning papan kene Penemban ora ana liya. Aku kepengin golek banyu bening. Aku kepengin golek usada, golek tamba. Kadangku Kakang Gatotkaca iki tumekan ning pati merga sing mateni Sudarmane dhewe. Sing mateni Siwa Werkudara. Aduh. Gusti, Gusti. Panjenengan kok njaluk tulung karo aku. Yen pancen kowe Penemban iso gawe padang, iso nambani, iso nguripke aku lan Kakang Gatotkaca, aku bakal puruhita sago dadi siswamu. Didhawuhi apa aku manut, didhawuhi nyapu, didhawuhi ngepel ya tak lakoni, bubut suket ya tak lakoni, asah-asah piring ya tak lakoni, watone iso ngusadani penandangi utawa bisa maluyake patine Kakang Gatotkaca. Yen ngono Raden, aku ora bisa mesthake mergo aku menungsa lumrah ora beda karo panjenengan. Menungsa iku kedunungan lali luput ina apes lan dosa. Dene aku mung drema nyuwunke sing peparing Gusti Kang Hakarya Loka. Nyata pandhita kang wis limpet wedharing ilmu kang sanyata. Mengkuliring kasarjanan Kocapa Begawan Amongraga sedhakep astanipun ngeningke panca indriya nyuwun marang panguwasaning Bathara katarima ing dewane nedya anyidikara dhateng pejahipun Raden Gatotkaca. Ana daya pangaribawa nempuh mring raganipun satemah mijil ponang ketek, mijil ponang ketek danguning dang gumregah kaya genu gawalu temah jati. Panuwun Begawan Amongraga. Iya Raden, padha-padha. Raden Gatotkaca aku nembe wae sing maluyake panjenengan. Ngaturaken gungging panuwun tanpa pepindhan paduka sinten. Aku Begawan Amongraga. Kene papan dunungku pertapan Paeswingit. Janjimu apa Raden Wisanggeni? Ya. Rening bisa nguripke patine Kakang Gatut, aku pasrah jiwa raga. Ya, tak tampa. Kowe dadi siswaku, kowe kudu manut karo aku. Aku tak melu kowe Penemban yen manut. Sumingkir kene Raden, aku tak guneman kelawan Raden Gatotkaca satria sing apes uripe iki Raden. Maju kene Raden. Apa sebabe kowe dipateni karo wong tuamu dhewe Gatotkaca? Inggih, wale-wale menapa Penemban? Kula menika dipun dakwa. Kula mejahi kadang kula Dimas Anggawijaya inggih Dimas Abimanyu. Kowe didakwa dikira mateni Abimanyu? Inggih.
Kowe bloko. Apa kowe bener manteni Angka Wijaya? Babar pisan menika mboten penemban. Lah yen kowe ora rumangsa mateni, kudune ora kowe bisa indha, kowe bisa bela diri. Kok kowe dipanteni kok kowe mung manut wae. Pangeras kula menawi kula menika males agengipun nyentulani ngendikanipun Rama Kyai Werkudara. Wonten pun didunungipun anak menika bukti kalian tiyang sepuh. Ya, apik yen ngono apik. Kowe bukti karo wong tuamu. Lajeng ing angka kalih kula menika pasrah sumarah menawi pancen pejahipun Gathotkaca pinusih keparenging yang widiwasa saking astanipun Rama Werkudara kula rila lair dumugi ning Batos. Kowe ora serik? Babar pisan mboten. Kowe ora kepengin males karo sudarmamu sing wis mateni kowe, sing wis njlomprongke kowe, sia-sia karo kowe. Babar pisan mboten penem. Aduh Raden, Raden. Yen pancen kowe tulus rila lahir batin, kuwi jenenge pitataning jalma-jalma kang pinilih. Persajan bae Gathotkaca, aku begawan namung raga. Diutus dening para bathara, para dewa supaya maringake kanugrahan wujude wahyu kasatriyan. Wujude wahyu kasatriyan, wahyu iku kanugrahan kasatriyan wis nuduhke Ratu kadunungan wahyu kasatriyan jiwane luhur. Jiwane kaya dene jiwa satriya tama. Bakal paring pepadang itungan sing ganjel dadi jangkep sing peteng kabirat dadi pepadang merga nampa kanugrahan wahyu kasatriyan. Inggih, nanging kula mboten gadah milik, kula mboten kemelikan kalian kanugrahan lan kabegjan. Sing apik ya kuwi menungso aja ngoyak-oyak wahyu ning resik ana dhisik uripmu. Yen wis resik mesti mengko kanugrahan bakal golek wadah kang resik, wadah kang suci. Raden, dene piwulang wahyu kasatriyan, wong urip kudu ngelingi 5 perkara. Kuwi sandhangane menungso. Inggih. Dununge menungso urip kudu bisa nglakoni jujur, sabar, eling, waspada lan narima. Jujur, kowe kudu jujur karo sapa? Karo uripmu, karo atimu. Kowe aja nggoroi karo uripmu. Inggih. Kowe nglakoni tapa brata, ora leren ora kendhat. Ning kowe kulina nggoroi karo atimu. Mengko ora ana gunane, ora ana paedahe nggonmu tirakat, nggonmu tapa brata, nggonmu manembah. Mula aja nggoroi karo uripmu utawa batinmu, sebab diarani Gusti iku mapane cedhak tanpa singgolan, adoh tanpa wangenan. Kowe aja goroh karo Gustimu. Inggih ngestaken dawuh. Kuwi jujur. Loro sabar. Samu barang apa sing ditampa, perkara sing abot, perkara sing peteng kudu ditampa kanthi sabar, ikhlas lahir lan batin. Kowe aja nyacat karo sing gawe jagat. Nek agek diuja kesenengane ngalembono, nek ora dituruti kekarepane njur nyacat maido karo sing gawe urip, ku jenenge ora sabar. Inggih ngestaken dawuh. Angka 3 eling. Eling kowe kuwi dudu Gusti, kowe menungsa wantah kanggonan luput ina apes, lali lan dosa. Mula aja semungah sesungaran. Angka 4 yaiku waspada. Kowe kudu waspada. Satriya kudu tanggap ing kahanan. Kahanane apa? Kahanane jagat saingsine. Bumi geni banyu angin iku wujude jagat gumelar, tanpa beda jagat ginulung, ya jagate menungsa. Bumi geni banyu angin kuwi bisa murka. Lah supaya uripe menungsa ora ketindhes saka jantraning alam, aja nganti kurugan gunung jebluk, aja nganti kurugan banyu saka samudra laya. Menungsa kudu waspada. Inggih. Pungkasane tembung narima diucap gampang, dilakoni angel. Watak nrimo kuwi kowe dicacat karo wong ya kudu mesem. Kowe dipitnah wong kudu guyu. Kowe dianiaya, kowe diarani ora tumindak ning kowe diarani. Kowe kudune ya iso nampa, mesem guyu, ora kena serik, ora kena nesu.
Saguh, iya, sagah. 5 perkara lakonana. Weningna panca indriya mungger, mahyu kasatriyan bakal tak paringke Gatotkaca.